Adi Melarat iki umume Joko Melarat. Lah gendingane Semanggi Surabaya Lodong Palap Wonokrama dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk uli mari bung beli monggo Joko Melarat nyekat ya mbak? nggih oke nek wong loro delokno buku Bondo dunyo Pak Melarat wong tuwa pangkat aku rekoso uripku wis mulya iki wis wajine kowe dijauhke karo dia bagus sing padha sugih ora nyono lan ora legowo yen siramu iku palakrama ngene ana parani yen wangi rembulan jeneng Oh
Ampun matur suwun ke liyane ki akeh.